Min. Eh, Lah iki mas sapa sing motongi Min? boy. Lah kok ngene, Min? Boy digondol mi, boy. Waduh, wis. Ya apa iki? Masuk enggak? Anjane boy iki ora genah. Terus Lah motongi boy Min kok koyo ngene lho, lak cepat ngono ta. karepku ngono, kemang sajane ngono. Waduh, lah kok gelem, Min? Ya mbok malah cocok-cocok ngono. Oh, goblok ngono. Kok Lah motor hari nyingkre. tentara iku gak oleh. Gondol lu tentara gak oleh sih. Ngoso. Kecuali wis dadi. Ngono, Min. Oh, ya mbok cocok ngono mek boy. Oh, wis boy Min nyara genah. Aku saiki nang yo gredo ta yo apa rek ngono. Lho, Kon ndulaen koyo ngene. Dadah. Untung kon gak kena grendol. mari ki yo boy kanan mari ki ya. Kan ulang yo boy. Gak male worong ta daftar ngene. Ya mbok iki coba ae. Dadah yo. Ya untung ae ki mang gak kena patake, Min. Lah iya. Gasmu. Lah kok nek patake lentek lagi. Nah iki yo. Aduh. Yesus.